sia-sia biar janji mas cari tresnani teko bukti mas sakoyo pati ora lali marang aku iki ngono wae saiki wis mlenjani rumah tangga mong kanggo apirane atoko lunga mong sakarepe dhewe alasane ngurusi gaweane babar bisa ora ono buktine mangature mas ojo mangan nongso mangan bakmi mas digoreng lengo biyen kena opo saiki kok beda saben dino aku ditinggal lunga